drop it. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare-lare. Kapiye kabare, Cak? Muga-muga adewe tansah diparingi sehat karo Gusti Allah. Dino iki ketemu maneh karo Bu Dina lan Bu Risa. Nah, bocah-bocah, dino iki awak dewe sinau basa Jawa. Sing tujuane awake dhewe iso bedakne teks narasi lan teks liyane. Ayo bareng-bareng nyimak video iki. Bedane teks narasi karo teks liyane. Ade dasar isine cerita sawijine teks ana pirang-pirangane jenis teks, yaiku narasi, deskripsi, eksposisi, argumentasi, lan persuasi. Saben-saben jenis teks kasebut duweni ciri-ciri kang beda-beda. Teks narasi yaiku teks sing isine nyeritakake sawijine rerangken kedadean kanthi runtut. Adhedhasar urutan wektu, ana paragane, lan ana latar utawa settinge. Teks deskripsi yaiku teks kang gambarake kanthi cetha salah sawijining kahanan utawa objek. Objek mau kaya-kaya ana ngarepe wong kang maca. Teks eksposisi dibeberake anane analisa proses nganggo cara narasi. Narasi kang mengkono mau diarani narasi ekspositoris utawa narasi teknis. Awit ancas kang tinuju titise keterangan ngenani sawijining peristiwa kang dibeberake. Jadi, ancase wacan eksposisi yaiku maparake, jlentrehake, ngaturahake informasi marahi lan nerangake sawijining bab tanpa didasari supaya pamaos bisa nampa utawa nerima. Wacan eksposisi adate digunakake kanggo mbabarake pengetahuan, ilmu, pengerten, trap-trapan sawijining kegiatan, metode, cara, lan proses dumadine sawijining pristiwa utawa bab. Tuladhane umpamane, carane nggawe sabuk saka kulit, tas kulit. Carane nggawe tahu lan sapanunggalane. Teks argumentasi yaiku teks kang budidaya kanggo ngowahi panemune wong liya supaya percaya lan wusanane tumindak jumbuh karo kang dikarepake panulis utawa kang ngomong. Sing terakhir yaiku teks persuasi. Teks persuasi iku sambungane kembangane saka paragraf argumentasi. Persuasi sepisanan ngandharake gagasan nganggo alasan, bukti utawa tulodo kanggo ngeyakinake pamaos. Banjur dibarengi nganggo ajakan, bujukan, rayuan, imbauan utawa saran marang pamaos. Bedane paragraf argumentasi lan paragraf persuasi yaiku paragraf argumentasi kang dadi bakune yaiku salah benere gagasan utawa panemu. Menawa paragraf persuasi ngarep-ngarep supaya pemaos melu karo kekarepane penulis. Nah, kuwi mau materi bedane teks narasi lan teks liyane.
Muga-muga ilmune bermanfaat, barokah, lan berkah. Amin. Budina, Burisa, akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.